Kanjeng Ratu Kidul. Lajeng Kanjeng Ratu Monogram. Inji. Kulonul pamah. Kulo nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu, dene kulo ngganggu dumateng kamar dikan panjenengan. Tunipun kulo badhe nyuwun sabiyantunipun Kanjeng Ratu. Kana. Ndak rungokke. Apa to jan? Pandhawa wae apa kene? Sambet kalian pikajenganipun Bapak Pemanahan ingkang supados babat alas mental. Mila kula nyuwun dumateng sabiyantunipun panjenengan mugi paringono keselamatan dumateng sedaya ingkang nyambut damel babat alas ing mental. Tenang sawijining. Dadi sing kok kandhake minggon iki mau. Bakal nyuwun sabyantu, sambat yen to silamu bakal babat alas mentau. Tenang. Bakal tak jampang apa sing dadi penjalukmu. Matur sembah nuwun dene Kanjeng Ratu sampun paring palilah dumateng danang. Danang. Dirungokke ya ta nggon tukan dan mas sira danang. Piye wong wis dindanane. Aja semlak. Yen to wong atuwamu iki mau mikirke marang sira danang. Ora apa-apa isih duweni Kanjeng Ratu. Aja semlak. Kados ngapun. Ben wis ora ana perjurit kawula ing pajak ning papan kene. Danang Sutawijaya aja semlang bakal tak jambangi. Alas mentau bakal tak dadekke kraton. Sabyantu malah keporo menika sampun dados kraton. Kula nengaken gumpal sanget Kanjeng Ratu. Kanang Sutawijaya. Ing kene juru wangsa seneng pikiranku malah tupeh cilamu. Aku paring sabyantu marang Kang Sira Danang. Awit apa? Aku duwe jaluk Kang Sira. Paten kowe bak tresnani karo aku. Kulo kedah tresnani dumateng panjenengan. Jalani lho ya. Nggih. Sing dadi penjalukku Danang, kula ing mengkono kudu lakonana. Injih Kanjeng Ratu. Aja bingung ta? Mboten. Lah terus? Jur menika sampun dados panyuwun panjenengan. Kulo badhe mituhu menapa ing dados panyuwun panjenengan. Kulo sagah nglampahi. Kulo badhe tresnani dumateng panjenengan. Tresnani Kanjeng Ratu. Iki kan gumsi. Ngesto akan dawuh Kanjeng Ratu. Wis rumangsa senenganmu. Inggih sampun. Alas mentok dadi kraton kang gedhe kaya ngene Danang. Inggih Kanjeng Ratu. Ngene. Aku bakal tugas. Sementara. Bangku ing kraton iki umpama to ono siji wae aja bingung sambatane Kanjeng Ratu ya ngesto akan dawuh wis Mama.
salah meleh. Ora salah. Mane sampeyan kok wis salah. Ya. Lah semune jenengan niku kok ketwa kok mong aku ra bocah. Nah. Saya mesu meringan. Lah kene mung neruske to ban itu ada itu apa Bu? Ya ora ngerti Bapak ora ngerti. Piye dak? Nggih. Bawo kula sampun pinanggih kalan kang sepuh. Kula matur menapa wontenipun Kanjeng Ratu Sagah Sapyantu. Terus malah keporo menika. Loh, oh. Boten namung niku. Sak laminipun menawi wonten menapa menapanipun kula supados matur kalih Kanjeng Ratu menawi wonten bot kerepotanipun niku kuwi diboboti apa? Nah iki. Nah niku. Lha niku kuwi diboboti apa? Menika dicet apa? Nggih nek perkawis niku perkara kapribaden. Dina wis mringamo. Bareng saiki kapribaden. Lah jenenge kok ya ora tau nglakoni dadi no. Ya ditanya. Alas mentau kae wis dadi kraton kang sak mono gedene ngemban pajak. Iki sekirane kraton kae sing menehi jeneng kowe apa kowe? Lah sumangga. Nggih. Wong nderek mawon. Nggih. Nek sing ngono kuwi ndak lancang. Napa-napa kula niku nderek kersane kakang jurutani mula ana kedadian kaya ngene sing gawe yo sampean sing rekodo yo yo sampean apike becike lumrahe yo sampean yo ra wis to aku meneh ya alas mentau dadi kutho sing gedhe kae katelaku mentaro kutho gedhe. Besok kapan tari mentara. Mentara. Saiki kraton ini jadi. Kudu ono sing ngayom. Pajeng. Yen bapakmu sura panggal. Alah wis tuwa gari bubar. Kula niku kok emu gari. Sira jumejera dadi sultan ning mentara. Mboten. Lha yen sapa? Kula niku ampun kan dadi sultan. Nggih nek kula dadi sultan kembali kali Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Yen mah sultan Prabu mboten. Lho. Piye? Omong manut karo wong tuwa kok wegah. Apa sebabe yen kowe dadi prabu? Panguwasa tunggal napa sampun wonten ing Pajang. Orang ngake kuwi kedadian sing wis kelakon. Abdi kudu karo ndo kamu nang. Ya, ini tak gampangake lan tak jumbuhan. Sira isih kudu sira dadi senopati. Mula ben sira dadi pengayoman ing Mentaram kanthi sesebutan Panembahan Senopati. Niku wong tuwa sing tenang nggih ngoten niku. Wis. Nek wong tuwa-tuwonan niku biasane isine mung nesu nundung minggat anake niku wong tuwa-tuwonan. Nek ya sing tutupna tuwa nesu nundung minggat anake tur ngentutan. Ini dah. Iki aku entuk kabar utawa entuk pawar. Sengko prajurit candi. Yento Kanjeng Sultan Hadiwijaya gerah santer. Kanjeng Rama Sultan gerah santer. Mergo
mergo menggalake sira dalan. Sira wis suwe ninggalake ing Pajang. Ora tau bawa rasa marang anak mampu Adiwijaya. Nggih, yang panjenengan piyambak mangertos perkawis kula kok mboten nate suwam wonten ing Pajang. Tunipun kula gembelani dumateng Bapak Pemanahan. Ing rikala semanten bumi mentok boten dipun paringaken kalian Bapak Pemanahan. Ning saiki wis kelakon. Nggih. Aja duwe rasa serik. Aja duwe rumangsa lara ati. Sira kudu ngerti. Yen sira wiwit lair punang jejabang tak mban dening Sultan Adiwijaya ditresnani marang Sultan Adiwijaya sangat jento sira pikantuk gelar pangeran loreng masan aja sreh ya mulo sak kowe bali ning Pajang kowe ngaras padha marang Sultan Adiwijaya. Ning pitungkas kowe mampira ning bayat dhisik. Kula kedah wonten bayat. Lajeng engko pusana juru kunci ing bayat. Kon tuku kembang. Sekarno kanggo mijiki ampiane Sultan Adiwijaya kanggo panebus sing dosa kagungan. Kembang kelasih. Kados ngaten. Kembang iki lho mulai kata bareng nyuruh pamit bapak kita bayar. Kang Prakoco wiro lan kuragil kabeh wae sing isih setya tuku marang ati kaya-kaya kepuhunge ing Pajang iki wis ora ana katos yo nine yo adile kudu dilakoni. Rekala sami-sami anyetep ngilmu ing tuh rekala semanten kanthi prakoko sedaya pinanggih. Namung kemawon panjenengan
kelihatan kowe-kowe kabeh. Setiamu marang Hasim. Kok rewangi kowe tetiku? Wong aku kaya-kaya ngadi aku ora meneh. Apa ya ra krasa to Kanjeng? Putramu datang. Sing kula tansah dadi gantilane ratu. Kanan kiri piye lho Kanjeng Rama suwang kula kalis ing rubeda sungkem kula mugi kunjuk Kanjeng. Iya. Iya. Niku rada mendelok. Kowe kelingan gak parang, ora kok kelingan elek. Injih, kula taksih kemutan. Kalian Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Ora lali. Mboten. Upama aku takon marang sira apa sikirani orang ada barang sing kok tutupi? Boten-boten mewados ingkang kula tutup-tutupi dumateng Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Bagus. Kakang Klamaca Wilawu ragil jauh dalem. Iki kabar kang sumebar. Inggih. Punahku danang. Saiki wis ngasta kawibawan ana ing Maha Taruh, bener apa? Injih menikah leres Kanjeng Rama. Ratu gede kok binetoro. Boten sisit menopengkan datus dahipun Kanjeng Rama. Jejulukmu sapa? Panemban Senopati. Kanjeng Rama lenggah kemawon wonten papan menika. Iki apa sing bakal kuwatrake? Aku kula mireng kabar menawi Kanjeng Rama Sultan menika gerah. Terus mila kula sowan dumateng Kanjeng Rama malah kula oleh-oleh apa? Beto menika mbok menawi saged kangge tamba. Segera ibu Kanjeng Rama. Yo, sekarang terasa kan?
Ya. Ora kok ki ora buka kuni. Kan momo kuwi satko kaping ora dikuwatan. Paten iki. Ujogo padhang anggone kerakit. Paten pinter. Wong akeh. Bapakmu has tenane ngono kakak kemahan. Kuwi bapakmu. Ning ini. Iki ana lelakon. Aja do serik. Aku titik kowe putraku putra sing ratu. Rugak to. Oh, kuwi mau wiwitan. Lingga wasana. Mengko nek kurang cetha, kula lingga wasana takono wae. Utawa bapakmu ateges kowe wis piwake Hadi Wijaya. Oleh-olehmu kembang telasih. Tekso kowe ora cetha karo karo Hadi Wijaya. Apa-apa. Ojo jangan, ojo. Maksud saya itu. Danang kalau ini besok kagungan putra. Neng yen to putra kuar males karo kowe ojo kaget danang. Thank you.